Proses pembuatan cobek Desa Mambang. Kok cobek? Cowek nggih. Cobek nek cara Jakarta. Nggih. Wong Jawa ngarani cowek. Cobek Mambang iki. Alhamdulillah iso gawe cowek. Saking pundi, Mas? Tembelang. Niki lho sembah cedhek bae tak ono. Langganan kula cedhek. Oh, kasih mentah. Halo? Kasih mentah, jangan dibakar. Oh nggih. Pun sarapan banget ini. Sarapan sik mbak anak lesu. Pun. Oh nggih, apik. Nggih. Di pulau sambel mungkin jangan mungkin iklan. Oh. Mantun sarapan. Sip masuk. Oh, ngoten. Masya Allah, luar biasa. Nggih. Nelpon nggak sih? Nggih nak ngeten, Mas. Rezeki ana sing ngatur. Kok ngene kula nggih kepindho, kok kepingin menggo tuku cowek, padahal rak kenal. Salate dijogo sampun sampe ditinggal. Ingin napa jenenge? Salate dijogo insyaallah rezekine barokah cukup. Nggih, eling-elingan, Mbak. Sangkan paraning dumadi kok iso mule, Mbak. Mule patok dulur-dulure. Kula nggih nom, Mbak. Kula niki sampean tuturi kula niki. Masyaallah apik.